Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ketemu lagi dengan Bunda Channel. Pada kesempatan kali ini berjuangnya selamat pekan. Terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pesannya hari ini adalah rewang. Season kedua, ayo kita nikmati seruannya. Rewang. Vivi Jan semangat ya. Semangat Ria. Iya tak tambah. Maka langsung disemprong namaku aku yo disemprong lho. Membantu lagi season kedua pendane baca katemi. Soal season ketiga yo tak jimuk eneh. Jadi sampai teko piro ane Mbak piro ya? 7. So seasonnya 7. Terakhir Mbak Sur. Sampai seri bit. Seri 7 iki saya seri loro kae. Aku baca ya. Menggoda iman. Wah. Tidak usah kentaki. Tidak kentaki nih. Kilo peh. Jam 1 lebih. Jan. Mbak Nur. Enggak menggoda iman Mbak Nur. Puasa. Oh, puasa loh. Jan ngene iki peh. Sopo sing ndamene ayo. Lah iki peh pipi ndak mere blas Bi. Iki Lah wong ngombe kopi lho. peh Langsung ae. apa ya tak dudohi kopi iki engko. Nih, peh iki. Tak dudohi kopi ya engko. Mah. Heeh. Kayak Mila. Mulai sekolah lek ngene. Piye? Sing ketara apa? Teh poci. Loh, kok teh poci kae. Lah iki kaya ngene iki. Lah iki lho, setoke menggoda iman. Iki lho apa jenenge anu wong Jawa? Jerene anake iki lho sik topo? Kacang ki tongkate. Timune apa ya artine? Praune. Apa Mbak Dayang timune, Mbah? Ancaman. Oh, terancaman. Cut iki tongkate karo terancaman berarti. Maksude iki. Kae lho benar. Nah, setope. Nah, iki ditampar. Iki kene menggoda aku panggal kok lawar bebi jan terus disemprong kok. Jan anu. Bene. Antriane ora ilo aku panggal disemprong jan nggih kalah ya wis ra apa-apa lah ora nek sing ngalah ngono ya piye ya ndak seru wae iki engko iki jerit kari terakhir gedang lho urung tak wae gedang to iki gedang sik to sabar ngentekne durasi lah kaya ngene iki ora ya menggoda iman to dhisik ra dintekne apa Nur Amanah golek Nur Amanah nyapa kene Nur Amanah iki lagi dadi latihan ladene dagelan semprang karo bebek Ora ngenteni kacane. nyapa lho kok masa ora wani Kancane ngidul. Kancane itu. Walah ngono to sa. Tapi ya Mbak Nur iki sakmene iki Mbak Nur. Apa? Iki kaya ngene iki ndak menggoda iman iki. Serangmu lho. Agama kresek kuwi ibumu repot karo HP-ne. Lah piye ra ngene iki? Jan pokoke 5 menit ta. Mosok tak awake jaluki wektu 5 menit apa enggak disemprong aku. Aduh, kemine iki mimi. Tahune. Oke, ada ya semute iki wae iki. Kaya ngene iki. Apa nih? Ya nyapa landang wasul letno. Nyapa ngenteni? Nah, Mbah Sur kae lho dinteni. Gek sing dinteni. Dinteni ndak krasa lho sa. Mbah Sur. Mbah Sur ra gelem Ja. Serandale sing main Mbak Unta karo
San. Curhana mulai rada engkono kowe panggang ngenteni San. Nah aku lho gawenan. Keker ki niki serepok nang mburi iki. Sabane. Santene rono. Nah. Iki to kok ngono iki. Dadi asisten kok ngono. Asistene ngantuk balik. Asisten ku nyangdi to kok. Sitok Melayu mulai asistene sik an. Nek kok nduwe kemana. Sopo kuwi? Atiin Nah. bukan bicara ora atiin. Asistene. Ya pasti lek es kakang mari sembah anak kuwi. Ndak pahit. Apa ndak dirasakne to, Le? Iya, pikir mong. Ora apa ndak dirasakne ngono lho. Poso piye lah ngrasakne. Apa ora buka? Oh, syukur mambu lho marisone kae. Ngah. Deh. Oke. Terima kasih. Hai Mbak Nur, Sabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.